rupane wong Jawa. Alat musike niku gamel, gamelan. Terbuat dari logam. Eropa tese gitar. Gitar niku saking kayu karo tali. Teng Timur Tengah tese terbang. Tese kayu kali kulit. Gawene mboten pate ribet. Tapi teng mriki gamel, gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Ini kita lagi. Niki nek mboten di elengaken male. Niki rumangsane bangsa niki ora ana api. Apike. Lah sak niki niki ora ana apike. Apa wae dianggap elek ana tumpeng elek. Ngono cungkup elek, napa elek. Lah ini kan kudu dielingno maneh. Lah makane kalau ngeten iki nggo ngiling, ngilingno apa sesungguhnya yang terjadi pada zaman sugenge Kanjeng Raden Fata. Itu peradabannya seperti apa? Kok sampai Kanjeng Raden Fatah ngedekno keraton Demak? Kok sampai gawe masjid koyok ngene iki? Ini yang terjadi waktu itu apa? Nopo kok sampai ono jenenge Wali Songo? Itu apa yang sesungguhnya terjadi waktu itu? Yang terjadi adalah zaman semonten bangsa niki sudah sangat maju. Critani Suwarga banyune mili. Wong Jawa niku wis duwe banyu mili. Nek Jannatin Tajri Suwarga banyune mili ngono. Wong Jawa niku mene wong Demak ngono. Di sini air melimpah. Jadi cerita tentang air mboten menarik kanggene wong Demak. Maka tidak ada cerita pengislaman nyritake banyu mili. Coba sampean goleki. Sejarah Wali Songo tidak ada yang menceritakan bahwa orang masuk Islam karena diceritani Banyumili. No. Termasuk kula goleki tidak pernah saya temukan uang mlebu Islam karena diceritani swarga niku woh-wohane akeh. Karena apa? Zaman semonten teng mriki gudang buah-buahan cipluan nawon ka. Ana. Iku lho mulo. Kenapa zaman segitu kok ora ana cerita pengislaman itu karena diceritakan swarga sesuk wong iku bojone akeh ora tumon kok. Karena orang sini tidak terlalu suka istri banyak. Sebab nopo? Wong Jawa niku bojo siji mawon mumet. Karena orang Indonesia terutama orang Jawa wong wedok niku mandiri, wong wedok niku merdeka. Di jazirah teng Arab mriku wong wedok niku apa jare wong lanang? Perang wong lanang. Mencari makanan berburu wong lanang. Beberapa kerjaan besar dikerjakan laki-laki. Mula wong wedok niku manut. Lah teng mriki hampir semua pekerjaan besar malah wong wedok tandur wedok. Mipil jagung wedok, umbah-umbah wedok, panen jambu wedok, masak wedok. Mula wong wedok mriki niku kendel-kendel. Sebab napa? Ora duwe wong lanang iso urip. Mula wong wedok cerewet. Mula nek diceritani wong wedoke akeh, bayangno siji wae cerewete ora umum. Lah, ini secara psikologis, Be. Beda teng mriku niku. Lha mangkane wong mriki niku sak kampung sak Demak niku sing di bojo luwih saka loro niku iso diitung. Wong bupatine ya ora wani loro. Lha berani. Sing wani malah kiai biasane wani. Kula sakjane ya wani. Ning bojo kula luwih wani dadi. Lah, kenapa dalam sejarah kita kadang digugat? Kok
ceritane sing Islam keniki anane mung iso mabur. Sekti. Nggih ta? Sunan Kalijaga ceritane Berandal Lokajaya taklukne Sunan Bonang. Sunan Geseng diobong ramempan. Kobong anu sekti-sekti ceritane itu. Kenapa? Lha niku nggih sebabe wonten karena untuk menggeser kedudukan Brahma Brahmana. Sebab waktu niku sing menguasai agama niku jenenge Brahma Brahmana. Brahmana niku wong sing wis ra ngurusi donya. Milone ana cerita Islam disebarkan oleh saudagar. Niku angel untuk diterima oleh ilmu pengetahuan. Islam disebarno saudagar niku diterima ilmu pengetahuan angel. Sebab nopo? Saudagar niku nek zaman Hindu teng Jawa kastane sudra. Sudra tidak boleh ngomong agama. Sudra niku ora entuk ngomong agama, sing oleh ngomong agama Brahma, Brahmana. Brahmana makanya ketika cerita tentang Siti Fatimah binti Maimun, ini cerita tentang saudagar, tidak ada bekas pengislaman. Pengislaman bermula ketika zaman para wali, karena wali niki pangkate padha karo Brahma, Brahmana. Padha-padha ora ngurusi donya. Padha-padha nek ana apa-apa mung cring ngono ya metu. Brahmana itu kedekatan dengan para dewa. Brahmana ya sekti. Dia hanya boleh ngomong agama Brahmana. Raja enggak boleh ngomong agama. Karena raja kastanya kesatria. Pegawai negeri ora iso ngomong agama. Wisya. Pedagang, petani, mboten iso ngomong agama. Tukang, niku sudra. Apa meneng ngisore sudra niku kastane pengemis, paria. Di bawah paria ada kasta namanya tukang ngentit. Pencopet. Nek cara moderne niku sing ngentit bansos. Iku kuca. Ngisore kuca ora maling, tapi nek konangan Melayu, mleka. Nah, di bawahnya ada kasta maling nek konangan wani, candala. Nah, yang boleh ngomong agama niki Brahmana. Saudagar tidak boleh ngomong agama. Mila akhire sing iso mengimbangi para Brahmana niku sing disebut wali. Sapa wali niku? Sing la khaufun alaihim walahum yahzanun. Sing gayane niku ya mirip Brahmana. Brahmana niku nek wis manteng ngeten iki, tirakat ngeten iki nek pun kabumian namine, Upanisat kabumian upawasa. Lu Brahmana niku. Nek wis Upanisat wis lali donya, lali identitasnya, kabumian menjalankan dharma kaya wateke bumi, bumi niku tambah didak-idak tambah subur. Termasuk bumi niku tambah dipuacul tambah ngetokno banyu. Napa malih? Pingsan malih. Wah iki kayak pengajian nampuh nih. Sallallahu alaihi Muhammad. Oh, diangkat malih. Oh, nalon. Banser sing rusa. Bon. Lho. Ambe anu ngawur anu. Yeah. Bon, diangkat. Oh. Betul napa-napa? Nggih niku. Kena share it nih. Bon, nggih. Tesih malih. Betul. Apa? Dah. Lale. Nggih, Bon. Nggih. Nu Brahmana niku nek wis upawasa. Upawasane iku wis meninggalkan seluruh urusan dunia. Ora mangan, ora ngombe, ora demok bojone iku namine upawasa. Mandek di satu tempat wis ngeten iki. Mula wong Islam ketika diulang Syahr Siam, ora mangan, ora ngombe, ora demok bojo. Kok kaya upawasa?
Mula wong Jawa ngarani sahur siam bulan puasa. Sebab Brahmana punya kebiasaan upawasa. Terus, nah, wali ini ku yang gak ada kebiasaan mirip Brahmana. Sebab napa wali ini ku qalu rabbunallah tsumastaqo taqomu. Mula terus ono wali ini terus anteng ngeten iki tok wiritan. Sunan Kalijogo 3 tahun di pinggir kali. Ini ku gaya mirip kaya Brahmana. Sunan Geseng ini 3 tahun moco ya hayu ya qayyum. Syekh Abdul Qadir 20 tahun tempat ini. Itu mesti kamu. Tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Lho niku nek cara wong saiki niku download. Dadi wali niku duwe kebiasaan download programe pengiran. Mula wali niku duwe kuota. Lah awak dhewe kan ra tau download. Jak download 2 jam ae turu. Ya Allah. Mula ra duwe kuota. Mula awak dhewe niku paling seneng nganggo kuotane para wali ila ruhi ila hadro. Hadrot niku jenenge wifi gratisan. Lha kita nek cara wong saiki .co.id, nek cara tiyang sepuh ila ruhi ila hadro. Hadrati sebab para wali para nabi niku download. Mula kuotane ana lah awake dhewe ora tau download mula ora duwe kuota. Mula nek arep share it golek kuota gratisan, wifi gratisan arep share it Fatihah nang bapakne nang ibune, ali abaina ummahatina ora duwe wifi ya nganggo wifine para nabi. La hadrati Nabi Mustofa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aisyah sallallahu alaihi wasallam, wala jami'a ulil ilmi al-masyariq wal maghrib wa fi barriyah wa bakhriyah, wa na khusul sultan al-ali Syekh Abdul Qadir al-Jilani, baru wa ya abaina ummahatina, masyayikhi masyayikhina wa na khusul khususan ila ruhi waqtul al-Fatihah. Ngono lho carane ngono, nganggo anu wifi ne para wali niku. Nggih, nggih. Lah, iku lemula wali niku biyen dia ora mikir do dunya. Lah akhirnya konsep wali niki iso ngimbangi konsep Brahmana. Lah niku lho. Mula Brahmana niku sekti-sekti, wali ya kudu sekti-sekti. Sekti inilah sebabnya nek ana sing takok, koyo film ae Indonesia kenapa sejarah pengislaman niku cerita tentang tasbih dilempar, tongkat diincepno. Lah karena waktu itu yang di sini sing diimbangi niku Brahmana. Lho nggih, nek sing diimbangi dhuwit, ya nganggo dhuwit. Berhubung sing diimbangi niki Brahmana, ya sing diimbangi ya para wali. Mulane Brahmana ini, oh ini udan. Wali ya ngene, ya udan. Mulane cerita tentang tongkat diincepno dadi sumur. Tongkat gepukno segara tekan ngendi lho. Itu karena harus mengimbangi konsep Brahmana. Loh, baru setelah itu apa yang dilakukan? Mengambil budaya. Mengambil simbol-simbol budaya. Nggih, Islam digawa utuh tapi bungkuse ngangge bungkus lokal. Uang tidak ngomong ulama ora paham. Sebab wong Jawa ngerti nenek ampuh iku kiai. Ya ndak apa-apa, tetep ulama warasatul anbiya ning jenengke kiai. Dan kiai niku teng mriki mboten menungso tok. Ana kebo Kiai Slamet, Tombak Kiai Pleret, termasuk Kiai Semar, baru nek menungso kiai haji. Seiring perkembangan waktu saiki sing menang kiai haji. Sholat, ya bungkusnya pakai bungkus meriki. Kenapa? Karena orang sini juga sudah mengenal menyembah pangeran, maka isine disalini sholat, bungkusnya tetap ngangge bungkus sembahyang. Lalu aku mulai sembahyang, ini buatan bahasa Arab, kiai yang buatan bahasa Arab, mulai nek kiai ngumpul, buatan iso dijamak, no, dadi kuyaha, ini ora iso. Jadi orang sini sudah mengenal Tuhan neng sang yang widi. Sholat itu bagi orang sini biyen sembahyang. Nggon sholat jenenge langgar. Nggih ta? Nek cara biyen nggone musol
melanggar. Maka idiom-idiom ini dipakai. Dan niku pun biasa teng mriki. Wong mriki niku mbok jenenge beda apa barange beda-beda, jenenge padha. Niku wis ora masalah, wis ket biyen. Cara wong mriki niku Mio diceluk Honda wae ora apa-apa kok. Hondamu apa? Mio ngono ya biasa. Tuku Aqua, metune Kahaki ya ora apa-apa. Tuku Sarimi didoli Indomie, ya terima. Tuku Softtek didoli Laurier, ya terima. Itu Indonesia. Berbeda-beda tapi sih bodoh. Angger kok pompa air sanyo. Jadi dari waktu itu para ulama, para wali masuk ke sisi budaya. Mulai ngelebokno istilah budaya karena apa? Bangsa ini sudah berbudaya. Isine ini gue Islam kabeh, neng bungkus mriki. Persis kayak kelakuan ibu-ibu. Angger wayahe riyoyo, kabeh bungkuse kongwan, isine rengginang. Wedi diane Pablo, rengginang. Oke. Iki cara-cara orang Indonesia sedaya niku ngangge cara mriki. Lah, makanya idiom-idiom bahasa niku ngangge basa mriki. Makanya peneliti-peneliti Eropa nek neliti Islam Indonesia bingung. Kenapa? Coraknya berbeda. Corake beda. Goleki apa Gusti Allah? Ora petuk ning kene petuke pangeran, padahal pangeran niku ya ana pangeran Diponegoro. Bae diam-diamnya lho. Apalagi nek wis berbicara tentang bagaimana membangun kebudayaan dari sisi para wali. Para wali tambah lek membangun kebudayaannya luar biasa. Jikok kabeh tapi bungkuse bungkus mriki. Dadi ora krasa. Nggih, ana manten ngono. Islam siji. Nek wong Islam nek ana manten ngarepe ana cengkir gedang tebu. Aku wis kenceng pikirku, sampean tak geget-geget tak kadang-kadang, aku wis mantep gedang mlebu. Napa Maulana Habib? Alhamdulillah. Ya Muhammad. Alal badru alaina. Insaniyatil wada wajaba syukru alaina madali aida tala badru alaina insaniyatil wada syukru alaina maja'alil. Loh, apa? Oh, isik tekan payung. Hereng. Lah ini siapa sih gawe odo-odo ngaku ngene-ngene baru. Eh, semuanya ini. Banser ini gawe ane ono. Waduh. Lengene iki. Iku jenenge huwa. Waduh. Lah kok iso kaya ngono. Ono sing ngene. Nggih, niki ya insyaallah rawuh pun dugi sayung. Nggih. Abah Habib Lutfi pun dugi sayung. Pun tak terusno. Nggih. Yo. Nggih. Terno ramai-ramai. Lah zaman semonten. Nggih. Alat untuk mengajarkan kebaikan. Alat untuk mengajarkan kebaikan. Zaman semonten niku sing paling ngetren. Cara saiki paling trending.
Jadi trending topik untuk mengajarkan kebaikan waktu itu niku jenenge wayang. Nek sakniki anu napa YouTube utawa Facebook utawa kartun. Zaman para wali waktu mau masuk mriki niku yang paling kuat untuk dijadikan pembelajaran niku wayang. Tapi wayang zaman semonten niku wayang Mahabharata Ramayana. Terus wujudipun wayang beber. Wayang beber niku digambar. Sementara nek ajeng dicontoh mboten oleh sebab zaman semonten gambar niku tesih haramun jidan. Ya. Ulama zaman semonten ngarani gambar niku tesih haram. Nek sakniki pun rada rapate haram. Wong zaman piye? Soale napa gambar niku pun mboten disembah. Jadi wis mboten ukurane asnam. Nek zaman semonten gambar niku tesih disembah. Mula gambar niku tesih ngawatiri. Tapi zaman sakniki lak pun mboten. Mosok pilkades ora ana gambare ngono kan aneh. Utawa gawe paspor ya ora ana fotone ngono ya repot iku. Pilihan bupati ya ora ana fotone gambare ngono ya angel. Lha niku zaman sakniki padha. Zaman semonten tesih angel, ndak boleh. Makanya ketika para wali mencoba jikuk gambar cara pembelajaran wayang niki piye carane keluar dalam dari tradisi gambar lho mila terus akhire para wali nyuwun khusus datang seorang pelukis Mojo Pahit yang tersisa naminipun Sungging Prabang Koro. Nah Sungging Prabang Koro niki sing akhire gaweke gambar wayang. Mula gambar ngukir wayang naminipun nyungging. Tapi damel ni Sungging. Termasuk Sungging Prabang Koro niku sing gadah murid Ki Ageng Telingsing, sing Ki Ageng Telingsing terlibat dalam pembangunan Masjid Demak sing akhirnya pindah tekan Jeporo. Terus saat ini wong Jeporo duwe ilmu ukir. Lah niku digambar. Lah wis akhire gambar wayang ni pun dadi. Tapi terus piye iki critane wayang? Nek tetep Mahabharata Ramayana. Iki ra dadi. Critane tetep cerita Hindu, cerita Buddha. Mila terus milahi diceritake napa? Ana cerita bile sedaya wayang niki lakone pun dadi, tapi ada masalah. Masalahe napa? Kanjeng Sunan gawe cerita termasuk Puntadewa terhalang masuk nirwana. Jadi terhalang masuk nirwana. Sebab napa? Lah niku diceritakno teng mriki niki. Dadi wakdal ajeng ngetok cagak Masjid Demak. Teng lakonipun jeng Sunan Kalijaga ajeng ngetok kayu jati niku. Lah jati niku ajeng diketok niku ngolah ngaleh. Mula terus panggonane jati dikenal kanthi Kampung Jati ngaleh. Niku niki lakone jeng Sunan. Lakoke wayang. Lah jati kok ngolah ngaleh iki ana apa? Ternyata ana wong to apa? Sopo sampean aku pengen tok jadi kok sampean lunga apa ora mulang ale iki ana apa? Ya aku iki topo ning kene. Lho sampean sinten? Aku iki Puntadewa. Lho, Puntadewa sinten? Puntadewa Pandhawa. Lho, lah kok teng mriki napa? Aku biyen iki diutus kali para dewa medhun ning tanah Jawa. Disangoni pusaka akeh. Lah aku iki wis rampung iki, wis sempurna. Aku arep bali. Lah begitu aku arep bali, pusakaku iki ini sing keri. Nang aku lali saking ngokae. Wong mung kanggo ping loro, kanggo medhun karo
munggah. Lah niku pusaka napa? Cirine ngene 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 ngene. Kanjeng Sunan. Oh, lah nek pusaka ngoten niku tenggen kula sakniki. Mulane jenengan pengen mundut monggo kok tenggen kula. Ini kan cerita biasa. Akhire wong-wong nggih terus pripun? Ya nanggon kula, niki pun tenggen kula pusaka niku. Pun monggo. Lah mulai diulangi. Piye carane diulangi? Mubah rai, tangan. Terus akhir lho niki pusakaku. Lah ya iku, nggih niku, niku jamus kalimo soto. Pun monggo-monggo dipundhut, diwaos mantrane asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu. Wis ngoten niku tok. Wayang rampung, sing delok wayang lho. Ternyata Puntot Dewa ora iso munggah rono. Gara-gara pusakane keri, yuk ditulungi Sunan Kali Jogo. Mula ayo jo njaluk tulung jeng Sunan Kali Jogo. Mula terus ngora jeng Sunan. Ya liwat kono ae ra apa-apa. Kek iplengkungan Gofu. Gofuro terus akhirnya jenenge Gapu. Gapuro liwat kono. Nang kono ya dumbah raine. Ngene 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 tangane. Ya maca bareng-bareng maca jamus kalimo. Padahal nek wis mlebu Islam wis ora kro, ora kroso. Terus dilakoke, ayo cepet nglakoni apik ninggal sing elek. Lah niku terus ana samir ala khairin fatruk anil bago. Sing akhire pung jaman semono, akhire digeleh antarane satriya kali para Dewa Samir dadekke Semar, Khairin dadekke Gareng, Fatruk dadekke Petruk, Bago dadekke Bago. Loh, iki carane alon ora langsung kowe neraka ngono ya ora. Meng ora iso sempurna nek ora ditulungi Sunan Kali Kalijogo. Loh, terus akhirnya terus delok wayang ning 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 terus dikandani, diceritani mulai nggih gawe ketem tembang supaya wong Jawa ngerti. Mulai diulangi sesuk wong Jawa iku mati. Lah nek mati ora kaya sing biyen reingkar nasi mati iku bablas terus diitung sesuk. Lah supaya paham innalillahi wa inna ilaihi rajiun mulo keke tembang sangkan paraning dumat dumati. Ini kan cara. Ini sebelum membangun kekuasaan, melakukan pekerjaan-pekerjaan kebudayaan dan curang langsung. Nah, ini ada orang anyar ini ngulang orang, bangun kebudayaan orang, ngerti-ngerti pengen gawe negara lah ya kocluk. Ini kan didik orang, membangun masyarakat orang, malah ngerusak apa-apa, bingung apa-apa ini, terus pengen gawe khilaf. Khilafah. Begitu neng kene ra cocok pengin bangun neng kono. Begitu neng kono ra sida pengin bali mrene. Dulu kok aneh niki. Dengerin lho. Jadi tidak langsung bangun negara. Jadi Jung Sultan Fatah ni nunggu pekerjaan besarnya para wali. Jadi mboten langsung jujuk ya sing Islam nek manten kon ngenehi cengkir gedang tebu. Aku wis kenceng pikirku, sampean wis tak geget-geget, wis tak gadang-gadang, aku wis mantep gedang mlebu. Santri-santri lunga nang desa-desa disangoni pacul. Iki pacul nggo ngipatke barang kang muncul nggo berjuang. Nek berjuang aja lali ana obahe ya. Awak mulo kolongane pacul jenenge bahwa lah nek wis ana obahe awak aja lali ndonga ning pangeran mula kayu sing ngajek deneng ngadeg jenenge doran ya alon-alon nggih itu lah terhadap kekuasaan lama para wali gaweke lagu gundul-gundul pacul nggih dadi gundul niku sirah pemimpin. Sirah niku kanggonan barang papat. Barang papat niku ra entuk ucul, mripat irung lambe ku
kuping mripat nggo delok masyarakat, kuping nggo ngrungokno rakyat, irung nggo ngambus, lambe nggo nutur, nuturi. Lah ndas gundul kanggonan barang papat kok ucul, mripate ra weruh rakyat, lambe ra iso nuturi, kuping ra iso ngrungokno, irung ra iso ngambus penderitaan rakyat, niku gundule gembelengan ngene. Lah nek gundul kok gembelengan, amanahe kocar ka kacir, niku lah carane mengingatkan kekuasaan. Mula kekuasaan gundul pacul, gundul sira pacul barang papat ra kene ucul. Nek ngasih ucul gundule gembelengan. Lah niku mula sampean nek demo ora usah nganggo spanduk, ngangge gundul-gundul pacul. Niku carane wong piye? Alon terus niku bangun kebudayaan. Nggih, terus sing diulangi mau nika supaya ora lali nek sesuk mati niku bablas mboten reingkar nasi. Mula innalillahi wa inna ilaihi rajiun dijawakno aja lali sangkan paraning dumadi. Supaya ora lali sangkan paraning dumadi, wong Jawa diulangi nembang. Soale wong Jawa niku gampang eling nek nembang selawatan ana lagune ya eling. Ya hanana, ya hanana, ya hanana, ya hanana, ya hanana Nabi Muhammad, dzalikal fadlu min Allah. Lah kira-kira nek ra ana lagune ya hanana, ya hanana, ya hanana, yo ora enak ya ora lagu. Lho selawatan ngene ra ana lagune ya ora enak. Nggih. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaih. Ya Rafi Asya, ya Rafi Asyani wa daraji. Lho ngono to. Iso dinen temen. Lha ana lagune lho. Ya ra iso. Bata yaji ratal alami. Ya heran ngrep ngono ra dadi. Lho. Jadi makane wong Jawa niki napa-napa dilagok. No, ngapalno swara, yo lha ana lagune. Palala yufalilu falalatan wa fi la lan wa la lan wa wa mufalilun wa ta kamu falalun falila tu falil mu falalun mu falalun kancani bal bal la yubal bilu bal balatan wa bil bal coba nih falala yufalilu falalatan ora yo ra eling. Qala Muhammadun wa ibn Maliki Ahmadu Rabbilaha khairu maliki musallian ala nabiyil mustofa wa ahlil mustaqbilin asyrafa. Ini repete nyantol. Lha mula nek ngulangi wong Jawa niku usahakno nganggo lagu ngawiti ingsun nglarasi airan kelawan muji maring pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rino wengine tanpa pitunga rino wengine tanpa pitunga. Coba ngawiti ingsun larasi iran kelawan muji marang pangeran. Ora lara eling wong, mula wong Jawa lu zaman semonten sudah jadi tren bahwa orang Jawa itu pakai lagu weruh mentok ngono ya tok mentok tak kandhani weruh lintang ya ning tawang ana lintang cahayu nembang weruh mentok tok mentok tak kandhani mentok kok dikandhani bojone minggat ya tang bali osri nembang lu sampai wong Jawa niku duwe tembang sing ra usum tembang silit. Demok silit kudikan ayo kendang jebul. Lagi nek ora wong Jawa ora ana. Sak donya sampean golek tembang iku ora ana ngono Jawa. Lho mila. Mula akhire lho saniki coba. Bibidin. Ono lagune selawatan Az-Zahir. Yo sampean yang ngrungokno mbok semengi betah.
Kula niku nek sing selawatan bibidin, niku sewengi tak rungokno betah. Kula niku kadang nek rasungkan teng pojok karo melu ngene-ngene. Lah suarane kan iki nek kula ra iso. Kula nek nirokno sing anu apa? Sing liya-liyane iso. Kula nek nirokno bibidin iso. Ye, ora dadi. Kula nek nirokno wong tuwek ya iso. Astagfirullah. Iso ora? Nek bibidin iso. Duh. Lah mulai zaman semonten supaya wong kenal innalillahi wa inna ilaihi rajiun kayake tembang jenenge maca padu. Jadi ini program kebudayaannya para wali dereng bentuk negara. Jadi dereng bentuk negara sudah diprogram dulu. Tembange maca padu, urip kudu iso maca barang papat, barang papat iki kancane nyawa sing medhun ngalam donya. Kancane loro sebelah kiwa iblis loro nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandoli. Niki jin Korin kali Hafadzah kali para wali dijenengke dulur papat limo pancer. Ya cek paham, mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen, dulur kiwa. Pengin bojo ayu nek dulur tengen wiritane ya Rahmanu ya Rahim, nek dulur kiwa wiritane sunama teka jajiku jaran go boya. Ngono nggih. Nek dulur tengen pengen rusak wiritane la haula, nek dulur kiwa sunama teka jajiku Bandung Bondo asa. Nek pengen sugih tengen wiritane ya Fattahu ya Razzaq, nek sing kiwa wiritane napa pitik cemani munggah gunung ka kawe oke lho kiai kali dukun padha kiai kok tirakate kuat ya dongane mandi dukun rata wadus tirakate kuat ya dongane mandi golek pitik ilang takok kiai yo ketemu takok dukun rata wadus yo ketemu mungkin nang padha mawon padha padange mung padange siji sing siji padange lampu sing siji padange omah kok obong golek pitik ilang ngangge lampu pitike ketemu ngangge blarak dikendel diobong pitike ketemu ming lampune isih utuh blarake entek kok obong ya niku nah, terserah sampean milih nar apa milih nur wekne diulangi meneh tembang maca pat kang kawitan Mas Kumambang napa Mas Kumambang niku kemambange nyawa sing medhun teng alam donya sambut ngapati mitoni supaya nyawane anteng nyawane tenang nyawane napa tumaknina. Bar ngoten niku tembange mijil. Mijil niku napa? Lahir. Tembang mijil tembang kelahiran. Nek lanang sambut wedhus loro, nek wedok siji. Lah nek wandu. Siji setengah. Lah nek bar mijil tembange kinanti mulo para wali gawe budaya-budaya doa. Nek isih Mas Kumambang kelumpuk ke jenenge ngapati mito ni. Nek mijil kelumpuk ke jenenge wali matut tasmiyah akikah tasmiyah tedak siten medun lemah untuk apa? Menguatkan tembang napa? Mijil bernyata ini kukinan kinanti cili-cili sangoni kanti agomo kanti akhlak para wali gawe pondok anak-anak terus no TP, ki TP, A, TK, Rododul, Atfal, di cilik-cilik sekolah. Lu mulanya sampe ini kunik dibocah cilik, ki nanti sekolah no. Ragelem ngaji kaplok. Pemerintah menganggarkan gaji guru TK, menganggarkan gaji, nopo, pembangunan proses ki nanti. Lemula nek kinanti niku cilik-cilik kudu disekolahi. Soale kinanti kok lolos anak menungso kesusul tembang si nom bakal dadi cah nom wis mulai dableg. Apa meneh nek wis bar si nom tembange asmara, dono mulai ke taman asmara jatuh cita tae kucing rasa coklat terus ora kene diulang. Nggih. Mboten apa napa kucinge melu ngaji. Ya. Kana. Ya, wis apal waqiah. Lungguh malah. Nggih. Kucing niku tau kula lho. Kula niku tau maca waqiah. Niku ana kucing teng ngarep kula lho nggih bener. Kula mandeg ya melu mandeg.
Iki kucing opo iki? Lho kok kadang kucing lho enggak bisa apal wakiah iki kucing iki. Lho nate soalnya. Ono kucing ning apal wakiah. Tapi ya kula ora ngerti bahasane kucing, kok kula maca wakiah mesti ngene. Kula mandek ya, melok mandek. Lha niku. Niku namine tembang si sinom. Nek wis bar sinom asmara, ndono ke taman asmara wis jatuh cinta, bar ngono kesusul tembang gambuh bakal jumbuh lanang wedok mulai bangun rumah tangga rapi. Nek wis bar gambuh tembangi dandangku, gula ketemu dandang uripe pahit, ketemu gula uripe legi. Entuk bojo bagus ganteng duwite akeh ya oleh gula legi. Entuk bojo rupane elek ora tau nduwe dhuwit senengane ngramal togel, pahit iki oleh dandang sampean. Lah ini tembang manis pahitnya kehidupan. Lah nek wis bar dandang gula menungso kesusul tembang durma. Napa niku wayahe berdharma? Bakti cara gedang wis wayahe metu wae, cara pelem wis mesti wayahe metu wae. Gedang diku pakan manuk, pelem diku panganan codot. Nah terus wae menungso apa? Mana buah kehidupanmu? Khairun nas anfa'uhum linnas. Nek gedang ra metu wae tebang nggo pakan sapi, pelem ra metu wae tebang nggo kayu bakar. Lah menungso ra metu wae mosok ditebang? Maka mari kita berdharma bakti. Nek duwe ilmu kita keluarkan ilmu kita. Nek duwe bondo tokno bondone awak dhewe. Duwe tenaga tok ya tokno tenagane. Sing liyane bangun masjid, sing liyane ngulang, sampean resik-resik godhono. Nek ora ya mijeti kiai. Kiaine wong duwene tenaga, kiai tak pijeti nggon. Lha nggih, niku durma wayahe berdharma. Bakti ledurmo niki ora suwe, ngerti-ngerti menungso kesusul tembang pangkur, ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, mripat wis mulai lamur, mau ning nguberbal lapangan Demak niki hasil ora apa-apa, saiki nguber putune ora gelem adus melet meh. Nah niki jenenge pangkur, wis wayahe mungkur. Untu mau nih gongletak salak isine pecah, saiki mangan jadah untu nih coba iki pangkur wis nang mungkur. Sing enom mau nih gagah tato nogo mangap neng dodo, kok wis mengker dadi gambar cacing, lagi wis wayahe mungkur. Enggak sing mau nih tato garuda teng mriki kok wis mengker dadi emprit, lagi wis nang mungkur. Iki wis wayahe mungkur nang mlebu masjid golek dalan padang sembahyang rakit nang setahun pisan rio ora mlebu pangkur kok ora nang mungkur. Hati-hati sampean yo kesusul tembang megat roh copot rogo sak sukmane kullu nafsin dzaiqatul maut mati. Terakhir nek wis bar mati sampean kena tembang pucung, sampean dipocong sluku-sluku ba tok lebok ke lawang ciut, mula wong tuwek jenenge buyut, siap-siap mlebu lawang ciut, mula wong tuwek diceluk buyut, siap-siap mlebu lawang ciut. Terus petuk malaikat mungkar nakir, takoni meneh marrobuka Allah. Malaikat mungkar nakir iki goblok muni Allah ora iso. Tawapok lah meneh pemuat ngono. Malaikat rokib medun aja, Kang. Iki cathetane iki lho. Lah kok aja piye? Iki wis gelem sinau ning rung iso. Lah kok mutine awelo? Oh, iku ilat Demak. Randi Alibak tak duwene ana cara kok. Wis gelem belajar wis iki lho cathetane ana. Anggere ana pengajian ya ta. Teko anggere ana selawatan teko pengajian teko. Oh iki catatane. Nah, tapi kok turu? Catatane ora apa-apa, nek melek matane ngaji, nek ngrungokno kupinge ngaji. Lah nek turu, bokonge tok sing ngaji. Lah mulai sampe nek ana pengajian iki teko senajan turu. Sesuk matamu nek matane awak dhewe ditakoni, endi ganjarane matamu? Pun telas. Nah kok entek lah mantun pengajian ana bokong kula delok. Wah, ora entek.
Kuping nggih pun telas mung kula damel ngrungokno sing elek. Lah ganjaranmu sing utuh teng ndi? Kadose sing teng bokong tesih. Wa tasyhadu arjuluhum ya bokonge isih. Ya wis bokongmu mlebu suar. Hah, bokong tok ya Allah. Lha niku mulo sampeyan nek ana tarekah nang me nang melu. Nek ana tarekah nang kondo. Matur dateng mursyid-mursyid tarekah. Mbah Yai kula nderek tarekah. Kulo nderek. Mriki rawuh. Apa? Lale. Lala al-badru alaina mizani antil wanda wajaba syukru alaina ma da'a lil